Para kadang sederek sugeng pepanggian malih kalian kula pun sugeng antibidaya saking padepokan wong agung warga orang arah arep gugat marang Gusti Singokeri Surabaya. Kados pundi pawartosipun panjenengan wonten wekdal menika mugi kasantosan karaharjan dalasan kawilujengan tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan telasan kula awit welasipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Wonten kalodhangan menika panjenengan badhe kula jak nyinau tembang Macapat Dandang Kula Gagrag Ngresik Laras Lindru Badhet Manyura Cakrik Swargi Pak Amin. Tembang menika dipun werat wonten buku Kidung Jawa Timur ingkang dipun titilaras kalian panjenenganipun Bapak Subroto rikala angka taun 1997. Serambahanipun Laras Lindru Padhet Manyura. Lura jinem mo Lura jinem nam jiro lo ma nam Titi Larasipun nem cit cit ci ciro lulu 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 roci rolu cit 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 cin nam nam ciro luro ro cin nam ciro luro ro cin nam ciro nam lulu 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 luro ciro luro ciro ci nam ci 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 ra ci ra nam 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 mo lo mo nam ro lu ro ci ro lu nam ciro ciro lu ciro nam lu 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 ro ciro lu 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 ma lu ro nam ciro lu ro ciro cakepanipun. Cakepan menika kula petik saking serat Manuhara anggitanipun Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Anom Mangkunegara kaping sekawan. Buta ing tias teruna geng kingken kaguntoran ing krama sarkara iya kelot kalimpot
Lir kataman ing astra bahni ya e prasta tanpa upaya puaraga marak ngeneni nang saya mawe branto ya ingin merimur moram rapa ik lina lila lisaya ngalilo iyo lenge eng tiase ngale terang terung kapati yo kapato ing pantaka Pantaka katurus kadrawasaning kong rimang rameng netya satoto kang mikatoni kontraning diakutomo ya tamtam tuman Pentias ing respati niro iyo nirnaken langen res mi tunjung merang merang mas kwari ya
rekoso lumawono. Kucem warna nipun sari-sari sebuwono kasangsara lan sira rebut memanis manungsong asung gondo yo gondo arum tinumrapken maring wandaniro sumrambah waroto iyo sumrek sumrek sarek du madu-madu pati sabumi yo bubar podo tumiba tumpak tumpo sungsun sesek eneng sariranto kumarane kumerap amerati marwasa wehwi yoga ya para kadang sederek makatan kalawau anggen kula macaaken titilaras dalasan cakepan tembang macapat dandang kula gagrak ngresik laras lindru padet manyura cakrik Suwargi Pak Amin. Mugi kemawon kanthi wacan kula titilaras tuwin cakepan kula wau sageta dipun damel ancar-ancar kangge nyinau piyambak tembang macapat dandang kula gagrak ngresik laras slendro padhet manyura cakrik Suwargi Pak Amin wonten dinten tembe. Saking padepokan Wong Agung Singogeri Surabaya kula aturaken sugeng pepisahan salam seger waras Gusti Kang Maha Mirah tansah paring berkah nuwun.